Ora mbah pinjir sual. Ono ae. Mungkin anu gundung. Ini lho wong ki Jawa. Iku lho bodi pri ya itu bareng-bareng. Ini lho iso lho. Iki pri iki lho sono iki pri iki. Arep karo piye? Lho sono iki lho. Ya pasti nguri lho. Nek kok gak ono sih. Kuat, dene metu, dene ya metu. Iya. Ngono. Tapi sing kene rono apa? Oh, gak kuat. Kuat. Mereng. Orang mundur pisan, Ton, kami. Kok meneh kretek. Eh, cekrek. Ringe, Sar. Iya, gak kuat ringe. Bongkotan cagak itu. Dulu mah ae lho. Antar kene. Cagak kuwi. Kok cagak kuwi? Gak kuat. Lha iku cagak kuwi. Hah? Dulu mah ae. Dulu mah ae. Dulu mah ae. Apa dah kau? Ini ambil.